Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila abihi wa ummi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in, khususan mu'allifi hadzal kitab Syekh Nawawi wa ustadzina wa malam hukukun alaina syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Wal maqalah al hadiyata wal 'ishruna utawi pangandikan kang kaping 21. An Aliyin radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu, cinarita saking sahabat Ali radhiyallahu an wa karrama wajhah. Kun indallahi khairan nasi wa kun indan nafsi syarran nas, wa kun indan nasi rajulam minan nas. Kun ana sapa sira wong indallahi ana ngersane Gusti Allah, ana iku khairan nasi bagus-baguse menungsa, wa kun lan ana sapa sira wong indan nafsi ana ngersane awake dhewe, ana iku syarran nasi ala-alane menungsa. Wa dzalika tawi dawuh iku kama qala kaya dene oleh dawuh sapa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah, kaya dene oleh ngendika sinten Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, idza laqaita ari kalane tetemu sapa sira ahadan ing salah sijine wong minan nasi saking golongane menungsa, Ra'aitu mongko idza laqaitu ari kalane tetemu sapa ingsun, zamiri kula gantos niki mutakalim. Idza laqaitu ari kalane tetemu sapa ingsun ahadan ing salah suwijine menungsa minan nas saking golongane menungsa, ra'aitu mongko ningali sapa ingsun al fadlah ing fadl kautaman lahu kedue ahad alaika ngungkuli ing atase sira. Ngaos dalu menika kula panjenengan sami nampi dawuh malih saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pun riwayataken kalian sahabat Ali karramallahu wajhah, ingkang dawuh menika kula panjenengan sami pripun caranipun menawi teng ngarsane Gusti Allah niku leres-leres kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang sae. Ananging nalikanipun kula panjenengan sedaya menurut penglihatanipun piyambak teng rasane dhewe dirumangsani dhewe nek kula jenengan sedaya niki elek-eleke menungso. Dados ampun ngantos walik kelawik napa kolak-walik? Ilat nggih to. Kolak-walik napa kelawak-kelawik? Kolak-walik nggih. Umume kula njenengan kadang rumasane PD nggih. Artine napa? Rumasane skondriang, nggih to? Apik. Walah, jebul teng ngarsane Gusti Allah taala ora ana apa-apa, ora ana apa-apane.
rumangsane nek ning ngersane kancane niku kaya wis jan apik-apik dhewe. Jebul teng ngersane Gusti Allah taala welek-weleke menungso. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Dados kula panjenengan sedaya nampi dawuh monggo sing baku kula panjenengan sedaya niki ora sah rumangsa apik ning Gusti Allah. Ora sah rumangsa kula jenengan sedaya niki apik ning ngersane awake dhewe. Bahkan awak dhewe niku kudu rumangsa awak dhewe niki paling elek ngoten. Niki dados pripun caranipun niki nggih lewatipun kula panjenengan sedaya sifatipun dandani awake dhewe. Gen awake dhewe niki iso rumangsa nek awake dhewe niki sebenere welek-eleke menungso. Ning muga-muga dianggep apik teng ngersanipun Gusti Allah. Kados nalikanipun napa ingkang dipun ngendikaaken panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niki termasuk nggih menika Sultanul Aulia, ratune para wali sak jagat raya, sak ngalam donya. Niku Sultanul Aulia. Ajaranipun nggih menika termasuk kados napa ingkang pun ngendikaaken kalian Kanjeng Nabi. Sebab napa Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menika termasuk tasih bahasanipun apa ya putu ya. Tasih putunipun nggih menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teng mriku ajaranipun ajaran tasawuf. Nah, tasawuf niku wau nggih tahapanipun syariat riyin niku mesti. Dados ngajaraken termasuk kula njenengan sedaya napa melih ingkang sampun mlebet dhateng baiat thariqah. Nek kepengin dadi santrinipun Kanjeng Syekh diakoni muridé Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nggih kedah napa sak saged-saged nderek tiru-tiru dhateng nggih menika sunnah perilakunipun nggih menika auliyaipun Allah termasuk Sultanul Auliya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Dadi Kanjeng Syekh niku ngendika, aku iki nalikane ketemu petukan kanca utawa serawung karo kanca, iku mesti sing tak tamatke niku kelebihane. Ra'aitul fadla. Sing tak deloki kelebihane. Kelebihane iku mau luweh daripada apa sing aku duweki. Ampun ngantos kula panjenengan sami nderek sunahipun para auliya niki kepengin diaku muridipun, kepengin diaku santrinipun, malah kuwolak kalih walik. Dadi sing dideloki nek kalih wong liya dateng tiyang sanes kancane sing dideloki kekurangane, ning nek awak dhewe niki rumangsane akeh kelebihane. Nah niki ajaran sing kleru. Padahal Kanjeng Syekh niku bener-bener ampuh, nggih mboten? Nah niku mawon ajaranipun kados ngoten. Artosipun apa? Bilih intinipun ngaos dalem menika mengajarkan tentang rendah hati. Rendah hati kalih rendah diri benten nggih. Rendah hati niku senajana sugih ning ora rumangsa semugih. Nggih, senajana duwe derajat pangkat ning rumangsane tetep merakyat. Nggih, niku ajaranipun para priyagung piyantun salih-saleh ingkang dados nggih menika guru-guru kula panjenengan sami. Ingkang salajengipun Kanjeng Syekh ngendika, asa ayakuna indallah khairan minni wa arfa'u darajatan. Mbok menawa sederek-sederek kanca-kanca sedulur-sedulur iku mau iso wae ketoke Allah mungguh wis padha-padha ning luweh apik mungguh teng ngersane Gusti Allah. Ketoke senajan kuwi rakyat jelata ning iso wae kuwi mau derajat pangkat teng ngersane Gusti Allah. Nggih? Piye sing siire senajan asor? Tata zahiri ananging mulya makom derajate. Piye awale saire niki? Pripun mau? Mboten. Ngoten laras. Ndak niku ndak mboten bed sing separo sing mburi Mas.
senajan asor toto. Berarti saderenge enten. Napa saderenge? Ayo do lali. Dipun? Ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata zahire ananging mulya maqam derajate ananging mulya maqam derajate ya Rasulullah salamun alaiki ya rafi'a syani wa darajim adafataya jirantal ya uhai lal judi wal karami ya uhai lal judi wal karami. Ingkang salajengipun ajaranipun Rasulullah, ajaranipun para auliyaipun Allah niku orang ngentengke cah cilik. Fa in kana mongko lamun ana sapa hat ana iku saghiran bocah cilik kultu mongko matur sapa ingsun hadza utawi ki bocah cilik iku lam yaksillaha durung tau duraka wani sapa bocah cilik ing Gusti Allah wa ana li utawi ingsun iku qad asaitu teman-teman wis duraka wis wani durhaka sapa ingsun fala syakka mongko ramamang ora ana kemamangan iku maujud annahu setuhune bocah cilik iku khairun luwih bagus minni tinimbang saking ingsun. Dadi Kanjeng Nabi niku nek kalih cah cilik-cilik niku jan napa nresnani ngoten. Para auliya nggih ngoten. Mbah Kiai niku nggih ngoten. Mula ya ora aneh nek Mbah Kiai kadang ki setinan karo cah cilik. Kadang layangan karo cah cilik gitu. Sebab napa Mbah Kiai niku prinsipe niki. Cah cilik niku malah urung duwe dosa. Ya nek awak dhewe niku tuwa niku malah kakean maksiat niku malah dosane akeh. Mula cah cilik niku ya bahasanipun nggih perlu ditresnani aja dientengake. Bahkan wonten salah setunggalipun malah kathah mboten namung salah setunggal kathah para ulama para piyantun-piyantun ingkang agung niku sarana ndonga gen ijabah niku ngendikanipun nggih menika kon ndongaake bocah cilik mula kadang undang slametan cah cilik-cilik pamongan niku to nggih. Nah sebab napa cah cilik-cilik niku kon ngamini sing penting dongake ya nang iki misalnya aku duwe kajat. Nah, sampean misalnya jenengan sing donga, cah cilik-cilik niku ngamini. Niku insyaallah dados sarana kabulipun penyuwun ngoten. Ingkang salajengipun wa ingkana kabiron lan nalikane ana sapa ahaton iku kabiron wong tuwa. Kultu mongko matur ngucap sapa ingsun hadza utawi ki wong tuwa iku qad abada teman-teman wis ngibadah sapa kabir Allah ing Gusti Allah qabli sadurunge ingsun. Nek lamun serawung kalian tiang ingkang langkung sepuh tetep menghormati ngajeni mbekteni datang piyantun ingkang langkung sepuh senajan bodho aja deleki bodhone apapun nek wong tuwa niku wis luweh pengalaman ngibadahi wis luwih suwe.
Dados kula nyuwun nek kalih tiyang sepuh kalih piyantun sepuh sinten niku mawon kudu diajeni sebab awake dhewe urung lahir niku piyantun niku wis sujud. Ngoten to nggih? Nah, mula aja dumeh nuwun sewu aja dumeh alim, aja dumeh pinter ning terus ngentrengke kalih wong sepuh sing nuwun sewu pamanipun saking bodho tetep mboten sae. Apapun kula nyuwun dereng lahir niku piyantun ingkang sepuh niku sampun ibadah. Niki ajaranipun Kanjeng Syekh. Ingkang salajengipun terusken pun. Oh nggih. Wah nek rampungke sisan iki ya nanggung nggih. Wa ingkang aliman lamun ana sapa ahatiku aliman wong kang alim kultu mongko ngucap matur sapa ingsun hadza utawi ku alim iku utaden wenehi sapa alim ing perkara lam aglub kang durung balik sapa ingsun wana lalan merkoleh ing perkara lam anal kang ora merkoleh sapa ingsun wa alimalan ngerti sapa alim majahil tu barang kang ora ngerti sapa ingsun wa huwa utawi alim iku ya'malu nglakoni sapa alim bi ilmihi kelawan pengertiane alim apa meneh nggih kalih tiyang alim senajan niku luwih nom amit sewu nggih senajan niku luwih nom daripada awake dhewe ning niku kok alim niku nggih kedah dipun hormati ora menghormati umure ning menghormati ilmune ngoten wa ing kana jahilan lan lamun bodho sapa ahad kultu mengko ngucap matur sapa ingsun hadza utawi iki hatiku asa duraka sapa jahil Allah ing Gusti Allah bijahlin kelawan le mergo ora ngerti wa ana utawi ingsun iku asa ituhu durakali wani sapa ingsun ing Allah bi ilmin kelawan ngerti nek karo kanca sing bodho ki to tetep ijih apik mriko daripada awake dhewe lah kono maksiat ora ngerti kok le mergo bodho nggih. Lah awake dhewe iki ngaji terus. Nggih to? Ngaji terus. Mingguan, lapanan, harian nggih mboten? Ngaji terus niku. Ning kula nyuwun kadang dereng saged merubah perilaku, merubah sikap. Dadi senajan bodho nek kekancan seserawung tetep niku dianggep senajan bodho niku kadang isih luwih apik mriko. Ning niki garis besaripun prinsip niki diterapke kangge tetep sepadha-padha wong Islam lho nggih. Nggih, nek kalih sepadha-padha wong Islam. Jadi kapan kula nyasya kudu ngalah, kudu rendah hati. Kapan kula jenengan sedaya niki ya kudu ngetokke napa luhure. Khususe nuwun sewu nek dateng tiyang non-muslim. Jadi nek kalih tiyang non-muslim sing mboten sami agamanipun tetep ya awake dhewe yakin nek awake dhewe niki luwih apik. Nah, nek ora ngoten ya malah makin jenengan katut melu-melu kono nek nganggep luwih apik kono lak ya ngoten to nggih. Nggih ngoten to nggih. Nah, niki menyikapi niku pancen mboten gampil kula jenengan sedaya. Nah niki khususipun kagem kanca dhewe, wonge dhewe khususe sedulur Islam. Nek kalih sedulur Islam niku pun to rasah rumangsa pinter, rasah rumangsa luwih taat, rasah rumangsa luwih sregep lek ibadah. Dereng mesti, ngoten nggih? Dereng mesti. Wala adri bima yahtimuli au bima yahtimulahu. Kula nyanyi niku dereng ngertos. Sing gek bodho, sing gek ahli maksiat niku dereng ngertos saged mawon mengkeh sedanipun husnul khotimah. Awak piyambak kadang sing rumangsane wis kondang kaluka bahasane. Wis masyhur diceluk wong apik bahasane. Durung mesti mengkeh niku akhir hayat kula jenengan sedaya niki saged husnul khotimah. Naudzubillah. Mula kula panjenengan sedaya nyuwun dateng rahmat kawelasanipun Gusti Allah. Saala-alane tetep nek ana kanca dihargai, dijaluki dongane. Ngoten nggih. Muga-muga saged nyafaati, saged berkahi dateng kula panjenengan sami
mugi-mugi sedaya pinaringan tetep iman Islam, pinaringan nggih menika tambah taat ibadah dhateng Allah, akhir hayat pinaringan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Sampun paham nggih? Nggih, dados ngaos dalem menika intinipun rendah hati. Aja rendah diri. Nek rendah diri niku ya ngesorke awak niku ya ora pareng, nggih to? Ngesorke awak niku pripun? Ndak punya harga diri niki nggih mboten pareng. Islam niku ngajarke pripun kula nyadaya niki dadi kawulanipun Allah ingkang gadah harga diri. Ning nek masalah ati digawe sing sak asor-asore. Ngesoro sak asor-asore sehingga ora ana wong iso sing ngesorake. Ngalau sak ngalah-ngalahe sehingga ora ana wong sing iso ngalahake. Nah niki ajaranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaranipun nggih menika Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Mugi-mugi kula panjenengan sami angsal syafaatipun, angsal berkah keramatipun, kamulyanipun. Amin Allahumma amin. Kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.